Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'adana bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Halaman 1157. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi akhrijni min dhulli nafsi fatahhirni min syakki wa syirki mubla khululi ramsi bika astang siru pangsurni walaika atawakkalu fala takilni wa iyaka as'alu fala tuhayyibni wa fi fadlika arhubu fala tahrimni warijana bika antasibu fala tubaidni babiba bika akifu fala tatrutni. Ilahi duh pangeran kulo akhrijni mugi ngedalaken panjenengan ni ing kula minduli nafsi saking inane awak kula min idhofatil masdari utawi lafat minduli nafsi iku setengah saking mudhofaken masdar dhuli masdar ilmahuli maring maf'ul nafsi ay min kauni degese saking kawontenan kula iku udillu ngino sapa kula nafsi ing awak kula liwirika dateng saklintume panjenengan ditomahi kawan tamak walakhir silan luku awlil fa'ili utawa mudhof maring fa'il aimin kauni nafsi saking anane awak kula iku tudilluni datusaken ino apa nafsi ing kula watu keune lan andurung utawa nibaaken apa nafsi ne ing kula ditibaken didorong bima ing dalem barang layaliku kang ora patut ingkang mboten patut apa ma watahir lan mugi bersihaken panjenengan ni ing kula min saki saking mamang kula wa syirkilan syirik kula asyaku utawi mamang iku nduweku sondri rupake dodo rupake ati hingga ikhlasihi ing dalem nalika olai ngerasaaken soter piambren prawan perkara makruhin kang disengiti
Faida doko moko tatkala ne rupak opo sadar adrama moko peteng opo kolbu ati waso bahulan mekenane ing ati opo alhammu susah wal hazanu lan tegese susah wa tuharatuhu utawi bersihe ati minusake mamang iku biwujudi ridhihi tetep lawan wujude lawane mamang bahwa utawi lawane mamang iku al yakinu yakin izbihi kono sebab yakin yatasi udati jembar opa sendru dodo wayan syariku lam tegesi jembar opa sendru payastani rumoko dadi padang opa kolbu ati wajidulan nemu opa kolbu aroha ing bunga wal farokalan tegesi seneng billahi sebab Allah Ta'ala abikot lima lengkawan kira-kirane barang yusibuhu kangenani apa ma'ing ati minuril yakin saking cahayane yakin yakunu ono apa ing sirokuhu jebare ati watisa'uhu lan tegese jembare ati wasirku tawi sirik iku ta'alukul kolbi gumantungi ati bila sebabi kan piro-piro sebab indah waflati indah lem nalikane laline wong iku saman omai laline ati wong ku diganti ati anil musabibi saking kang gawe sebab wanis yani hilan laline ati laline ati tutuk laline wong lahu maring musabib wa mabda'u dalik utawi permulaane mengkono-mengkono syirik iku haijanu syahwati mulak mali'i syahwat anistila idul mati saki saki oleh nguasani petenge mamang alaqabi ngatasi hati bayab za'u moko nuju opo kolbi kina indip indalem nalikane mengkene-mengkene iki ila asbabi maring piro persekap alatikang yutawa solu kang digawe nekaaken opo asbab ya tawasu kang dadi teko opo kolbi biatawan lati ila kuyatihi maring kekarepane ati idla yara kono ora nyawan ora weruh sapa wong waya eksa apa ati waya eng wilane lati watuaratu utawi sucine kalbi menu saking sirik iku bidindihi lawan lelawanane sirik bahwa utawi dit iku nuru tauhid cahayane tauhid alantika yang dipuhukan nyeleh yang lagi sokol haku datkan hak yani Allah dikol biye yang dalam hati ni wong watat ma'inu muka dati anteng bidalika sebab mengkono nur tauhid apa nafsuhu nafsu ni wong watas kunu lan meneng apa nafsu anisarohi saking derembo watoisi watoisi lan mongso aladhi kang asobaha kang ngenani apa lagi ing nafsu
Wa kullu ma qawiya lan samangsane kuat apa nuru tauhid fi qalbi dalam atine wong kana mongko ono apa khalasuhu keselamatane kalbu minasriki saking syirik iku aksara luweh akeh. Qobla ululi ramsi ing dalem sakderengipun manggon wonten ing kuburan kula. Aiko bri tegese kuburan kula. Idalai satono ora ono iku bado indom sausi kubur opo tabhirun mbersihaken ila binari angin kelawan geni neraka bika namung kelawan panjenengan astang siu yun pitulung sapa kula ayat lugu tegese nyupri sapa kula anusota ing pitulung ala nafsi ing atase nafsu kula wa setoni lan setan kula wa hawaya lan hawa nafsu kula pangsuli moko mugi nulungi pengen nek ing kula alaiha ing atase nafsi setan lan hawaya walai kala iku ing atase panjenengan atau wakalu kumandel sapa kula fitasili matolibi ing dalem ngasilaken pira-pira panyuwun kula pira-pira panyuwun kula bala takili mongko ampun masraken panjenengan ing kula ila wenika maring sak lintune panjenengan ba ing kuntulan senajan onten sapa kula iku lastu mboten wonten kula iku sadikon wong kang leres pitawakuli ing dalem pasrah kula ing dalem kumandel kula wa iyyaka lan ing panjenengan as'alu nyuwun kula bala tuhayyibni mongko mugi ampun anda meltuno panjenengan ing kula wa ing kuntulan senajan wonten sapa kula iku angen ahli lil khaibati maring dipun tunaaken wa fi fadika lan wonten ing pandol panjenengan arhubu demen sapa kula bala tahrimi mongko mugi ampun ngaling-ngalingi pengen ing kula wa ing kuntulan senajan wonten sapa kula iku ahlan andi layak lil khimani maring di alingi ay al-ghabu tegese demen sapa kula fi fadika ing dalem pandul panjenengan la fi fadli ghairika boten dateng pandulipun sanesipun panjenengan wa quluna utawi dawuh ingsun wa ing kuntu ila akhirih wa ing kuntu lastu sadikon fi tawakkuli wa ing kuntu ahlan li khaibati wa ing kuntu ahlan lil khirmani wa ing kuntu wa ing kuntu iku jawabun jawaban amma saking barang yukuli kang diucapaken apa ma innaman setune wong tawakal kang kumandel sapa man Allah ing atase Gusti Allah wahdahu hale suwijine Allah kafahu mongko nyukupi sapa Allah ing man fala hajata mongko ora ono hajat iku mujud likolihi maring pengucape man fala takilni
pengucap fala takilni. Bamanan utawi sapa wong iku saala nyuwun sapa man ku ing Allah bamdau khali sucine Allah lam yuqayyib mongko ora gawe tuna sapa wa ing man. Bamanan utawi sapa wong iku rohibat demen sapa man bi fadli ing dalem pandole Allah wahdahu khalis wijine Allah lam yahrim mongko orang ngalingi sapa Allah iman. Fala hajata mongko rano hajat iku mujud likolihi maring pengucap iman fala tuhayibni wala tahrimni walijana bika lan namung dateng ngerso panjenengan aidatika tegese dat panjenengan walidofatu utawi dofah janat didofno maring ka iku lil bayan kena duduk paring makna paring makna keterangan makna bayan ku keterangan antasibu nisbataken awak kula lali wirika boten dateng sak lintunipun panjenengan salatu wa idni mongko mugi boten ngedohaken panjenengan mboten nebihaken dengan ing kula anbabika saking lawang rahmat panjenengan babibabika lan wonten ing lawang rahmat panjenengan akifu madhep sapa kula bisuali kawan nyuwun bafihi lan iku tetep ing dalem dawe musonef tasbihul maula utawi nyerupakan bendoro yani Allah bimalikin kelawan raja ambimin kang agung yakifu kang nunggu utawa kang adet sapa atolipun wong kang padha nyuwun bibabihi ana ing lawange Malik bala tedut ni mongko muki ampun nundung panjenengan ni engkulo anu saking babika ilahi pakot dasa Bapak Bapak niki doa nomor 17. Doa nomor 17 niki mengandung 8 permohonan. Panjang. Niki mengandung 8 permohonan. Ilahi akhrijni min duli nafsi. Wa tahhirni min syakki wa syirki qabla hululi ramsi bika astang siru pangsurni wa laika atawakkalu falatakilni wa iyyaka as'alu falatuhayyibni wa fi fadlika al-rabbu fala tahrinni wali janabika antasibu fala tubaitni wa bibabika akifu fala tatrutni. Ini mengandung 8 permohonan. Tuhanku
keluarkanlah aku dari kehinaan diriku. Dan bersihkanlah aku dari keraguan dan syirik sebelum masuk liang kuburku. Yakni dilepaskan atau dibebaskan dari tawanan hawa nafsu. Dan mohon keyakinan yang dapat menghilangkan segala ragu-ragu dan syirik. Hanya dengan engkau aku minta bantuan, maka tolonglah aku. Dan hanya padamu aku menyerah, maka jangan memberatkan bebanku. Dan padamu aku mohon, maka jangan dikecewakan. Dan pada kurniamu aku berharap, maka jangan ditolak. Dan kepadamu aku mendekat, maka jangan engkau jauhkan. Dan di pintu rahmatmu aku berdiri, maka jangan engkau usir. Dengan nomor ini, nomor siji ilahi ahrijni min duli nafsi. Aman tengeri. Halaman 1157. Ilahi ahrijni min duli nafsi. An nomori angka siji. Halaman berikutnya 1158. Watahhirni min syakki wa syirki qabla ululi ramsi. 1161. Nomor 3, bika astang siru pangsurni. Nomor 3. Nomor 4, walaika atawakalu palatakilni. Nomor 5, wa iyaka as'alu falatukhayibni. Nomor 6, wa fi fadlika arghabu fala tahrinni. Nomor 7, wali janabika antasibu fala tubaitni. Nomor 8, wa bibabika akifu fala tadrutni.
Jadi kula terangaken satu per satu. Nek nutut mboten nutut ya diterusno besok. Tuhanku, keluarkanlah aku dari kehinaan diriku. Para bapak, wong niku saged ino hina dina ino asor nek tiang niku duweni sifat tamak kale sifat hirsu. Sifat tamak rakus, hirsu serakah. Tiang niku sinten mawon boh iku wong awit, boh iku prajurit, boh iku wong babad damen, boh iku presiden, boh iku wong rakyat, boh iku wong pangkat, kuwabeh kapan duwe sifat tamak ambek sifat hirsi, itu hakikatnya hina. Hina. Tamak artinya rakus, hirsu artinya serakah. Mengkune rakus, serakah, hina. Para bapak, tamak-tamak biyen nate disebut kalih Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ma basaqat al-sunu dhullin illa ala badri tomain. Tidaklah berkembang biak cabang-cabang kehinaan, melainkan yang timbul daripada bibit tamak. Bibit tamak niku bibit pelok, iku bibite pelong. Pelok, pelok iku nek ditandur tukul tukul terus modot metu pange. Yeah. Pange sing gede-gede. Terus pange metu ranting-rantinge. Dadi pelok iku nek wis tukul wit pelem nepang-nepang metu ranting-ranting. Ditamak niku digambarno kaya pelok. Tamakku nek ditandur ning jerone ati, iku terus metu wit. Wite ngepang-ngepang. Wit apa? Wit kehinaan. Yeah. Pange pangopo pang kehinaan. Ino. Gowong kapan wis rakus, wong kapane wis serakah. Niku sipate isin ilang. Dawe Nabi at-tamak yuzilul haya. At-tamak yuzilul haya, tamak rakus serakah iku ngilang no sifat malu. Meneh bolak-balik ning TV, ayo hidupkan nopo rasa malu. Hidupkan budaya malu, budaya malu, budaya malu. Indonesia sudah hampir habis budaya malu.
Kerenten rakus krono sakah banyak wanita menjual diri. Wisora isin. Dirazia. Lajeng diberi pembinaan, dicono ucul maneh. Tidak punya rasa malu. Krono rakus, krono serakah. Kalau bapak, pirang-pirang wong lanang sing jajan. Tapi jajan betul. Diterangkan Indonesia ini sudah 40% wong lanang jajan. Gak terima, kopi ini dhewe gak terima. Golek kopi warung. Bakpoh omah gak terima. Golek bakpoh warung. Cemono go wong wedok, nggih. Jenenge roti goreng omah. Waleh golek roti goreng warung. Kenapa? Karena rakus, karena serakah. Hilang sifat malu. Kapan wis duwe lakon kaya ngono, wong wedok jajan, wong lanang jajan, malah-malah sing jenenge isik bocah-bocah ya ngono wis pengin jajal. Iku sudah hina dina. Kenapa manusia sudah persis seperti binatang? Hina. Ora bapak mboten namung niku tok. Jenenge budaya malu supaya digerakkan lagi. Mbok malu memberikan hukum tidak adil. Lambok malu, menerima suap. Lambok malu, namanya korupsi. Lambok malu, namanya berbohong. Lambok malu, suka menipu. Lambok malu. Ini sifat malu sudah hilang karena rakus, karena serakah. Tinjungun yang Gusti Allah nyuwun ya Allah Gusti, kula pengen lepaskan daripada kehinaan. Niki tegese kula pengen lepasaken saking budaya tamak, saking budaya serakah. Nek wongku mun lepas saking budaya tamak, mun lepas saking budaya serakah, maka akan jadi orang yang merdeka. Jadi orang yang mulia. Di bapak-bapak permohonan yang pertama. Bapak-bapak dan para ibu. Sing nomor loro, bersihkanlah aku dari ragu-ragu dan syirik. Ragu-ragu apa? Ragu-ragu tentang takdir Allah. Karena ragu-ragu dan syirik ini adalah menjadi pendorong sifat tamak dan sifat serakah. Ini dari sak. Dari ragu-ragu. Enten seorang hakim asmane Abu Bakar Al-Warraq. Seorang al-hakim itu orang yang ahli hikmah. Orang yang makrifat kepada Allah. Jeluane Abu Bakar. Jenenge sinten Muhammad bin Umar At-Turmudi. Muhammad bin Umar At-Turmudi punya gelar. Gelarnya Abu Bakar Al-Warraq. Dengane dawuh dengane sedane tahun 240 Hijrah.
Abu Bakar Al-Warraq pengene dawuh upama tamak iku mbok takoni bapakmu sapa? Mesti dheweke jawab bapakku Syak ragu-ragu. Ragu-ragu tentang apa? Ragu-ragu tentang takdir Allah. Nek ditakoni penggaweanmu apa? Penggaweanku ndadekno asor, ndadekno ino wong sing duweni sifat tamak. Dadi ino ku penggaweane. Para bapak siang menanti kula jelasaken wong ku nek ragu-ragu takdiri Allah. Aku engko gek ora duwe rezeki mbek Allah. Aku engko gek ora duwe rezeki. Lho, niki jenenge ragu-ragu. Nggih. Bayar aku sakmene engko gek ora cukup. Ragu-ragu. Penghasilanku hanya sekian, jangan-jangan enggak cukup. Gaji saya hanya sekian, jangan-jangan tidak bisa memenuhi kebutuhan keluargaku. Oh, anakku kuliah, bojoku ya kuliah meneh. Lu kayak orang cukup. Ini adalah ragu-ragu semua. Karena ragu-ragu, gak ora oleh rezeki, gak tidak mencukupi, gak ngene, timbullah. Ya, sifat tamak, timbullah sifat serakah. Kalau bapak newis timbul sifat tamak, timbul sifat serakah, maka muncullah berbagai macam kehinaan. Sampai-sampai para bapak pengurangan diri sim, ya, mempunyai tindakan-tindakan yang bersifat zalim. Wis ora isin maneh. Wis ora isin maneh mempunyai tindakan-tindakan yang merugikan orang lain. Tidak mau lagi mempunyai tindakan-tindakan yang bersifat mengkhianati jabatan. Mun boten isin maneh. Iki kapane wis terserang penyakit tamak, terserang penyakit serakah. Mun boten isin. Ditimbule niku nggih saking syak, saking syirik niki. Karena syirik niku para bapak niku menyamakan Gusti Allah kalih liyane Allah. Ya nuwun sewu. Syirik niku banget bergantung ning sebab lali ning musabbib. Bergantung ning sebab. Nggih, nek dibelat ngoten. Aku luwe iku ora bisa wareg nek gak mangan sego. Aku ngelak ora bisa seger nek ora ngombe. Aku ngeluh gak iso waras nek ora ngombe obat. Aku sakit gak iso waras nek ora nengune dokter. Ini tidak ada syirik para bapak. Jadi kapani luwe bajur mangan sego duwe etiket sing marek no wetengku iku sego. Iku syirik. Nah terus pun di kudune kudun duwe etiket sing marek no aku Gusti Allah. Sego sebagai lantaran. Itu dicekel ini. Lah bapak sak terusé aku ku ngelak
ora iso waras nglakune ora ngombe banyu. Dadi sing maras nglaku iku ba banyu dudu Gusti Allah. Niki sih sirik. Nah, kudune panjenengan Gus Mundi rumoso sing gawe seger Gusti Allah. Banyu hanya sebagai lantaran. Sampai didawakan tengitab di Fethul Aqiyah nek ana wong rumangsa rejekiku jalaran saka kerjaku syirik. Nggih, rejekiku diwehi ambek kerjaku. Rumangsa nek rejekiku sing maringi pekerjaan iku syirik. Nggih, niki kula bapak sok mboten krasa. Nggih. Nah, terus pundi rezekiku mung saka Gusti Allah. Pekerjaan hanya sebagai perantara. Pirang-pirang wong ora kerja sugih. Pirang-pirang wong kerja melarat. Nggih, mboten. Wong mboten nate kerja mobil kula nggih Innova. Mosok sing gawe niku kerja. Kalau bapak, semunuku waras sing marasna Gusti Allah dokter perantara. Seandainya dokter sing marasna wong rumah sakit gak sing mati. Nyata nih bendino pirang-pirang sing mati. Allah, niki ditancep no nih jurune kepercayaan nengune iman. Supaya ora sak supaya gak ragu-ragu nggih. Iku nek diterusno aku gak oleh rezeki nek ora korup. Nggih mboten? Aku ora oleh rezeki akeh nek ora nampa suwap. Niki para bapak. Akhirnya gimana? Korupsi dan suap membu kenapa syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki syirik pilih tikot nyuwun Gusti kula nyuwun ragu-ragu kula ical syirik kula isal sebelum aku masuk liang kubur. Nek sampai masuk liang kubur masih dalam keadaan syak, dalam keadaan syirik, naudzubillah min dzalik. Terusi keterangan wau, nek wis kadung mlebu liang kubur untuk membersihkan diri sudah tidak bisa bertobat lagi, tapi untuk membersihkan diri harus pakai api neraka. Ini para bapak tobat sak durunge mati. Mergono pone mboten tobat sak durunge mati, dosa digawa mati, mlebu swarga tidak bisa kecuali sudah bersih. Ten saged swarga iku panggonan sing bersih. Yeah. Orang tidak mampu masuk surga kecuali sudah bersih. Walaupun sudah punya kartu penduduk surga. Karena setiap orang yang mukmin, orang yang muslim itu diberi kartu penduduk surga. Nggih, panjenengan muslim, panjenengan mukmin, panjenengan wis nglakoni salat, nglakoni poso. Nggih. Siji mbek KTP-ne muslim tapi gak salat. Man lam yusalli fa huwa kafirun. Wong kafir tidak punya kartu penduduk surga. Walaupun duwe kartu penduduk surga, tidak semudah itu masuk surga sebelum bersih jiwanya. Wis kadung masuk liang kubur terus pundi wis kadung masuk.
Iki boten saged tobat ning kuburan. Boten saged, sagede dos pundi dibersihkan kotorannya dengan api neraka diopung disik. Mlebu ya mlebu, ya. Tapi mampir disik neraka gak suwe-suwe 10.000 tahun wae. Masya Allah. Padahal dina teng rika niki para ibu lan para bapak, satu hari sama dengan 50.000 tahun di dunia. Satu hari di akhirat itu sama dengan 50.000 tahun di dunia. Enten yang semua 50.000 tahun. Masya Allah, ya dibersih disik. Nanti nyuwun niku wau Gusti, kapane sak badane masuk surga, sak sepane masuk kubur, niki dereng dibersih. Niki akhire nggih laisa ba'dau tathirun ila binar. Cara bersih kudu nganggo geni. Nang geni kula mboten kuat Gusti. Ilahi las tulil firdausi ahla wala atwa ala naril jahim fa'abli taubatan wa'ufir dhunubi nakawafir dhambir adib. Masya Allah. Atala aduli fih kakufronahu lawa balautu bani dunya falam arafihimu siwa man wada wal bukhlu milku ihabihi. Dawi Imam Syafi'i. Fajarraktu minum dil konati soriman kotoktu roja'i min humupi lubabihi faladah yaroni wa kifan fi tariqihi walada yaroni qaidan inda babihi waniyun bila malin anin nasi kullihim walaysal winna ila anisai ila bihi balautu bani dunya falam arafihimu siwa man hoda wal bukhlu mil'u iha bihi fajarrattu min ghamdik qanati sariman fatatu roja'i min humu bidu babihi falada yaroni wakifan fi tarikihi falada yaroni qaidan inda babihi uniyun bila malin anin nasi kullihim walaisal ghina illa anishai ila bihi. Aku telah menguji, aku telah memperhatikan pecinta-pecinta dunia. Ternyata
di antara mereka aku tidak melihat selain orang yang hanya mementingkan makan. Bal bukhlu mil'u ihabihi, sedangkan sifat bakhil, sifat kikir memenuhi seluruh kulitnya. Bapak ahli dunia, wong sing demen dunia pun nek diteliti, isinya hanya apa? Urusannya mengurusan mangan, urusan mangan, urusan mangan. Nek urusannya mung trimo mangan, maka tidak ubahnya dengan kerbau, tidak ubahnya dengan kambing, tidak ubahnya dengan sapi. Di semua itu saya perhatikan itu hanya urusan mangan. Ya sak bangsa ini mangan. Istilahnya kapan melek ya golek, bar golek nyekek. Bar nyekek menek, bener menek nelek. Bar ngunun tentai matek. Oh niku, wong sing seneng dunyaku hanya ini. Setiap melek golek, bar golek nyekek, bar nyekek menek. Apa sing dipenek? Bar mutus nelek, bar nelek matek. Wis iku tok. Imam Syafi'i dawuh, setelah aku teliti, aku perhatikan. Wong sing mencintai dunia itu hanya itu. Saya tidak melihat yang lain. Kalau sudah begitu, maka kikirlah yang mempengaruhi jiwanya. Duh, itu perusahaan tuh mesti andem-andem ku, Pak. Piro, zakate piro. Zakat malah matene wong. Ya betul? Anak perusahaan rokok gedine sakmono, zakat hanya 300 juta. Itu masa ada 2,5%. Zakat yang 10.000, 10.000 sama ngegemrutuk, idek-idek kan malah mati. Aku jerene zakat, zakat apa hanya pamer. Kikir, sebetulnya kikir, medit. Nek upamane zakat, iku mesti, ya, iku mesti 1/40, 2,5%. Kalau harta itu misalnya 100 triliun, perusahaan rokok itu kurang, Pak. 100 triliun itu lebih. Itu zakate piro? Mesti zakate kan 2,5 triliun. Oh, zakat 300 juta, apa? Ya betul? Ketokno. Ketokno wong itu idan pira sing dum hanya 10.000 per orang. Delokan, delokan. Ya. Maka sifat kikir adalah memenuhi seluruh kulitnya. Fajaratu min ghamdil qanaati shariman. Aku punya pedang. Pedang yang tajam. Di mana pedang itu diberi sarung. Sarungku kerangka, namanya kerangka qanaah. Qanaahku neriman. Punya pedang yang tajam, saya beri sarung atau saya beri kerangka sarung, namanya sarung qanaah. Kalau sudah saya hunus pengharapan saya pada manusia, saya potong. Saya tidak mengharapkan manusia, tapi aku hanya mengharapkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya putus dengan pedang yang tajam yang saya sarungi dengan qanaah. Maka aku tidak mengharapkan pada manusia siapapun. Aku hanya mengharapkan kepada Allah. Fala dayarani waqifan fi tariqihi wala dayarani qa'idan inda babihi.
kalau tamakku, kalau harapanku kepada manusia sudah aku putus, maka tidak ada orang yang melihat aku berdiri nyegati dalane wong sugih. Lho Bapak, wong sing tamak sing njaluk-njaluk ora nyegati dalane wong sugih. Wong sugih ku ben esuk mesti liwat kene, tak cegatane. Nggih. Apa nyegati wong sugih? Ati apa? Sehingga tidak ada satupun orang yang melihat aku ngelengkos di depan pintunya. Yeah. Bapak, wong sing tamak ambek menungso ku ben-ben tak nglepos ngadep ning arepe pintu. Kadang nggowo gitar, jreng. Jreng. Engkau laksana bulan tinggi di atas kayangan, sing di omah metu wis dhuwit 1000. Itu namanya berdiri di depan pintu. Kalau aku sudah tidak tamak kepada siapapun, maka tidak ada orang melihat aku nyegati wong ning dalan wong sing sugih. Tidak akan melihat aku bersimpuh di depan pintu orang yang kaya. Waniyun bila malin anin nasikulihim walaisal waniyu illa anisai ila bihi. Aku dadi wong sugih tapi gak ana duwite. Sugih tapi gak ana duwite tegese napa? Nriman. Tapi kan bi alqanaah kanzun layakna. Nriman iku godang yang tidak akan habis. Aku dadi wong sugih tapi ora duwe duit. Tegese sugih gak butuh ya. Tidak mengharapkan pemberian orang lain. Karena sugih itu bukan karena harta, tapi sugih adalah karena hati tidak terpengaruh dengan harta. Orang kaya itu orang yang hatinya tidak pengaruh dengan harta. Loh Bapak, kapan wong wis kaya ngeten iki boten badhe tergoda kalian kehinaan. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aikantu anna Allaha la shakka raziqi wa ma yakum min rizqi falaysa yakhutuni walau kana fi qa'il biharil awamiki sayati bihillahul adimu bifadlihi walau lam yakun minni lisanu binatiki fafi ayyi syai'in tarhabun nafsu hasratan waqad qasama rahmanu rizqal khalaiki. Tawakkaltu, aku serah diri fi rizki, tentang rizkiku ala Allahi khaliqi, kepada Allah penciptaku. Wa aikantu, saya meyakinkan annallaha la syakka raziki, sesungguhnya Allah tidak ragu-ragu lagi adalah akan memberi rizki aku. Apa Gusti Allah kan wis dawuh wa ma min dabbatin bil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullum fi kitabin mubin. Imam Syafi'i dawuh, aku serah diri kepada Allah penciptaku tentang rizkiku, karena aku meyakini
tidak ragu-ragu lagi bahwa sesungguhnya Allah akan memberi rizki aku. Wama yaku min rizki falaysa yafutuni walau kana fi qa'il biharil awa'iki. Semua apa yang menjadi rizkiku mesti tidak akan lepas dari aku. Mboten, Pak. Nek pancen rizkiku rizki sampean, mboten berarti lepas saking jenengan. Walaupun rizki itu adalah di dasar laut yang paling dalam. Suatu saat Nabi Sulaiman diperintah Allah. Sulaiman nang pinggir segoro ya. Salapan yang pinggir segoro, ku tak weruhno barang yang ajaib, keajaiban-keajaiban yang belum pernah kau lihat. Nabi Sulaiman datang rawuh datang pinggir laut bersama dengan pengawal-pengawalnya. Sembahyang yang pinggir segoro. Iku setiap pagi, siang, sore, mesti ono semut warnanya abu-abu sebesar kelangkeran. Semut rupane abu-abu, gedene padha mbek kelangkeran. Iku nyokot daun yang masih hijau, menggigit daun yang masih hijau. Iku ngliwati ngarepe Nabi Sulaiman sembahyang. Badane sembahyang Nabi Sulaiman terus ngetut semut iku. Bareng tekan pinggir laut wis ana kodhok. Kodhok iku muncul. Terus semut iku nyolot ning gegere kodhok. Digowo nengah. Terus kodhok kuambles, semute katut. Mboten dangu muncul malih kodhok niki, semut pun mboten nyokot daun hijau. Di pinggir kali kodhok, semut nyolot ning darat, melaku maneh ngliwati Nabi Sulaiman sembahnya. Isu-isu, ku kira-kira waktu beduk, Nabi Sulaiman sembahyang semut iku liwat maneh, ambek nyokoti daun hijau. Liwati ngalpe Nabi Sulaiman, teko pinggir laut muncul lagi kodok, semuti nyolot yang gegeri kodok, digowo nengah ambles maneh, mboten dangu muncul maneh, muncul minggir, semut nyolot yang darat, mlaku ning ngarepe Nabi Sulaiman sembahyang, iku sehari mesti 3 kali, pagi, tengah siang, sore. Lalu berhari-hari ngono terus semut iku di stop. Semut madep. Aku takon. Awakmu ku mendrino kok mesti rutin gawane godhong yang masih hijau yang segar mbok gawa ning laut, awakmu numpak gegere kodhok terus ambles ku ning ndi paramu? Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iku kagungan makhluk. Makhluk ini ki ulat, ulat ular. Manggone teng cepitane batu karang. Ular niku mboten doyan mangan dedaunan karang. Dedaunan laut mboten doyan. Doyan niku dedaunan darat. Sing garing nggih mboten purun, sing purun sing seger. Sing seger sing masih hijau. Niku kula niku diperintah mbek Gusti Allah kirim sedina ping 3. Nggih. Tek ular niku. Beko ular niku nek badhe medal disaut iwak. Dadi piambe teng jerone cepitan mawon, cepitan batu karang. Nek sampe medal caplok iwak, nggih. Dateng niku memintap-mintip ngenteni kula teko. Niku sedina kula kengken kirim ping 3 mbek Gusti Allah. Lho kaya ngono lho, Pak.
Kok awake dhewe kurang percaya ae sih. Ngono dia lek tekek ora ana cecak ora. Kuwi cecak ku tangane mbek tembok sing dipangan mabur-mabur. Iki cara akal masa iso mangan. Wong cecakku gak iso mabur. Tapi wayahe mangan kok ya ana laron moro. Pangan. Wayahe mangan ana nyamuk moro pangan. Lho Bapak, pengen nanti nate kok terangaken ngoten. Wong ku sing penting takwa Allah. Nggih. Kaya tekek iki lho, takwa. Takwa. Mandule ning pojok gak ngalih-ngalih. Lendilalah wayahe mangan ku ya ana jangkrik moro. Ana kupu moro pangan. Imam Syafi'i nggih ngoten, nek panjane ku rezekiku mesti teko ning aku, walaupun tempatnya di dasar laut yang paling dalam. Nah, para bapak, sayati billahul adimu bifadlihi walau lam yakun minni lisanu binatiki. Dadi rezekiku saka dasar laut. Masa lisanku gak muni piye-piye, aku njaluk ya ora. Nek panjene kurisiku ya mbek Gusti Allah ya ditekakno. Lho Bapak, wong sak medhitku sing mangan pindang pira? Hah? Sing mangan iwak laut pira? Sing mangan teri pira? Sama nanti golek ning laut. Nek pancen rezeki desa jenengan ya teko dhewe ning Jombang pindang. Teko dhewe. Nek kapan enten tiyang mriko jenenge tiyang pajeng, kapan tenggen kula mesti nggowo ndoke wak tonang. Wak tonang kaya ula ngoten. Wayahe gendhok seluruh tubuhnya kundok-dok. Lah iya aku gak tau boleh ewak tonang, omahku ya ana ewak tonang. Omahku ora tau tak golekno kakap merah, kok ya ana kakap merah. Aku gak tau nandur salak, omahku kaya salak pirang-pirang. Iya toh. Iswaye panen pelem, masya Allah, pelem yang memang. Dan itu panjang rezeki lah yang teko-teko diwi bifadlillah dengan fadl Allah. Nah, seperti itu kenapa nafsu itu kok menyesal? Nafsu itu kok nelongso, sehingga nelongso itu apa? Bapak kosama rahman rizqul khalaiki, Allah yang Maha Kasih Sayang telah membagikan rizkinya kepada semua makhluk. Napa kok nelongso kula apa? Nggih. Nelongso, nelongso ragu-ragu, beragu-ragu, tamak, bertamak serakah, nggih. Akhirnya menghinakan kepada diri sendiri. Oh Bapak, terus ana sing muni, nek kowe mboten nyambut gawe gak ana sing mara, Yai. Lah, kuwajib dengan panjang wong awam. Wong awam tawakali masih harus kerja. Dari Sayyidina Umar, wong awam, innamal mutawakilu alladhi yulki badrohu ala adi wa tawakala. Nek wong itu wong awam, iku ra kene males. Kudu tetap kerja. Ibaratnya petani isih menyebarkan benih tanaman di atas bumi kemudian pasrah kepada Allah. Ngono aja terus jaga notok tawakal maring Allah jalur tok ya Allah Gusti mbok kula iki diparangi nggih dhuwit 100.000 sak karung brek saking langit ngoten. Durung wayahe,
Besok kapan wis makom tajrid gak apa-apa. Makomi makom kasat wong sing tawakaku masih harus usaha. Sono ku santri-santri pengin hajat duwe ilmu sing kathah sing manfaat ya kudu usaha belajar sing mempeng, usaha ngaji sing temenan, usaha sekolah sing aktif, usaha musyawarah mudzakarah. Niku kudu usaha. Usaha yang maksimal keberhasilan pasrah kepada Allah. Aja kaya pepatah ayam jantan bertengger di lumbung padi mati kelaparan. Ayam jantan bertengger di atas lumbung padi kok mati kelaparan? Sebab apa? Males. Ya badan. Wong di lumbung padi kok mati kelaparan? Kare nyucuk tok lho. Orang gelem. Itik berenang di atas air mati kehausan. Layo, ono bebek. Ngelangin dure banyu. Kok mati mergo ngelak iku lho. Tak mergo malas. Iku nek diterusno santri bodoh. Mondok di pondok 15 tahun. Pada pondok ada lautan ilmu. Kok mulai bodoh iku mergo malas. Padha itu bebek ngelangin dure banyu. Kok mati kehausan. Pitik nggih mencok ning dhuwure lumbung padi kok mati kelaparan. Santri mondok 10 tahun kok mulai goblok. Nggih. Pondok iku lautan ilmu Bahrul Ulum nggih mboten? Niku istilah wong Indonesia. Isa Imam Syafi'i. Tamutul us Tufil ghabati ju'a walahmuddo'ni ta'kuluhul kilabu wa'abdun kut yanamu ala haririn baduna sabin mafarisuhuturabu tamutul us Tufil ghabati ju'a walahmuddo'ni ta'kuluhul kirabu wa'abdun kot yanamu ala haririn waduna sabin mafarisuhut turabu. Layo singa ning tengah-tengah hutan kok mati kelaparan. Singa. Nek kono kan banyak kambing hutan. Bisanya banyak sapi hutan, nggih. Nek kono akeh kebu hutan. Lah ya wong singa ning alas pirang-pirang hewan kok mati kelaparan. Iku jenenge singone loro panas iku. Males ora gelem golek pangan. Akhire daging-daging domba dimakan anjing-anjing laut. Pak anjing laut anjing ku hutan. Ayo, daging-daging domba dimakan anjing-anjing hutan. Soale singane males. Ba'abdun kot yanamu ala haririn waduna sabin mafarisuhu turaku. Lah yo, anak buruh kok turuneng kasur seprai ini seprai sutra. Anak buruh tidur di atas kasur seprai sutra. Lu anake juragan kok turu pake alas tanah. Lah iya to anake juragan kok turu
kasuri wedi. Buruh tidur di atas kasur bersepraikan. Apa sebabnya mau usaha? Anak juragan kok turun yang suket-suket. Apa sebabnya malas? Ini para bapak, berarti tawakal-tawakal itu juga harus berusaha. Keberhasilan diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak terpaksa hanya dua. Niku sik kurang 6 wektune dereng cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatih wa dinal husna bi hurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi halatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam talihi fardut wilayya inda hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.